Ya, wayang saya wayang lawas ya Pak De. Niku lek ana apa niku untuk membangun karakter wayang niku enak loro gending. Dadi dalang niku sadurunge ngomong saurunge pocapan kok krungu srepek tutur utawa wayak tutur. Kuwi wis kebawa sik rasane wis emosinya. Terus ketiga lagi adalah bahasa. Nek pengalaman kula yen pas sedih-sedih pamane si Kunti arep nangisi Karna arep maju karo tanding nika yen nganggo bahasa sing muluk-muluk kuwi malah mboten apik. Nah, pamane nganggo kata-kata li aja ngono cah bagus, lek nganggo kata-kata sing rada dhuwur-dhuwur kok malah kurang mengena. Monggo dipun tambahi Pak De. Napa meneh nggih niku. Aku bahasa kamu sing dhuwur nek perlu nganggo basa pedinan wae antarane mbok karan dan karo anak nek lakon-lakon itu lebih mengerti. Tur dasare dalange yang karakter wayang enggak hafal teman. Nah, itu akan menjadi baik. Terus engko apa ya? Perasaane kecekel coba emosi penonton. Iso penonton nangis tapi turute. Niku menawi berdasarkan dengan pengalaman jiwa tegese ketika ngelakoni adegan kesedihan sebisa mungkin awake dhewe menika ngeling-eling kejadian apa sih paling menyedihkan dalam kehidupan kita ngoten. Terus ketika nglakoni menapa adegan roman nggih, aku dhisik tau roman karo sapa, jeneng iki sapa merasakan Wis ning ngono kae. Iku kan pansa seperti Pak D roman apik lho. Pak D kan adegan roman apik banget lho. iya. Wong demenan kecekel. Kenangan lho. Basu Dewa karo Maenah kae. Kenangan karo Haryo Prabu. Pak Gendon nyekakak. Iki jadi sahabat urip, sahabate wong demenan iki. Mas Bagus, ngomong rembug Karna kalih Kunti. Nah, Mas Seno niki. Wah, sudah ngerti lah. Naskah-naskah untuk festival rata-rata yang Mas Seno. Nggih, itulah. Mas Wijo Seno menika beliau itu magister seni pedalangan, terus naskahnya beliau itu penulis naskah luar biasa. Beberapa kali menjuarai festival dalang bocah, juga festival penulisan naskah kemarin itu nggih. Itu naskahnya luar biasa. Pengalamannya luar biasa, nakalnya juga luar biasa. Sekarang gue nakal. Nakali Pak De, wayang kula mboten bali. Langsung dikekne. Napa? Nggih, masalah niku tetap kula sing yang jadi pijakan tetap beliau-beliau lah, artinya Mas Doyo, Pak Mantep, Mas Kanko dan jenengan semua. Tapi ada satu hal sing pengen kula tanyakan kepada beliau-beliau dalang yang sudah mempunyai napa nggih? Mau berlepas. Saya pengalaman asli luar biasa. Ketika mensajikan sing penonton kuwi pas wayang Seramban bukan tokoh sebenarnya pun sebenarnya sudah bisa menerima. Artinya kan satu yang hilang dari penonton wayang saat ini adalah kekuatan imajinasi. Lalu yang kedua adalah mungkin kemampuan narasi dalang. Karena dalang DBW anilah Gusti aku iso nampa nek iki wayang anu, berarti kan gitu. Lah, lalu pertanyaannya adalah dalang itu menjadi jembatan bahasa beliau menjadi bahasa yang dapat diterima oleh penonton. Akhirnya wong iki iso anu tenan kan, nyawang sumen iki iso mangan tenan, nyawang suman iki iso nganti ceklek tenan. Nah, secara nggak sadar kan berarti beliau-beliau ini ada sebuah riset kecil. Apakah mungkin nopo mungkin ketika melakukan sengkuni pada masa itu, pada masa sebelum reformasi pada saat itu opo nonton sesosok tokoh pabrik sing dilalah kaya ngono kuwi, dan pada saat itu seperti itulah.
pola-pola riset yang seperti ini kadang-kadang awak dhewe kehilangan riset apa ya, nek dalam DWN kan tanggap kahanan, mengamati, sehingga akhirnya itu nanti dilahirkan menjadi sebuah karya. Lah proses niki sing kula pengen napa nggih, pengen mengulik saking Pak De mantep. DWN Panyawang Suman pada saat itu ada fenomena apa di Indonesia, dan ada tokoh siapa yang seperti itu lah. Bahasa ngaten-ngaten itu kan nonton film. Aku tahu nonton film India. Film India lah. Ini lakonnya apa kayak orang-orang mudeng nih. Ada salah satu tokoh, wah dan malah ngukuli sekuni kuku itu loh. Woi, ngelek-elek karo musuh itu bisa tenanan kayak. Nanti aku ora yo mati ya dilemak-lemak tenan karo musuh kuwi. Aku dadi berangkat saka nonton film kuwi. Terus saya enak film film Indonesia kaya to kae tokoh kae sing di lakon Siti Nurbaya kae enak. Oh, Datuk Marigi. Marigi bareng ngono kae. Bocah nonton adegan kuwi ngono. Kene iso duwe gambaran. Wong jahat kok ngono kuwi. Tuh, anak berangkatku kok ngono kuwi. Nek aku dhisik nonton film India. Nyumpah aku tenang, aku dia nak maniak nonton film. Nek maniak aku nonton film silat dia. Soalnya aku wong sadret ngono lho. Ini yo tidak kalah pentingnya aku nonton ya memang drama sing nganggo apa ya nyilakake wong kuwi, getingi wong. Lah aku njiko wis kok. Nah, jadi apa nggih? Pengalaman jiwa sing akhirnya dijembatani menjadi imajinasi penonton niku lho. Sing mungkin sakniki nek sak kula itu jadi sesuatu yang apa nggih, yang sangat berharga karena tradisi riset sesuatu niku jadi nggak biasa Pak itu, karena gini wow dimanjakan dengan YouTube sing dalang siapapun bisa. Makanya awak dhewe kan gari nyaruk nulis sing dinggo. Tapi kan proses perenungan dari dalam itu kan pada kayak gini kan jarang kita lakukan. Termasuk Mas Angkol dulu ketika emosi dengan Suman itu saya juga iso ya wong koyo ngene iki lho. Balene nek ra iso. Lah niku masih angel niku. Momene niku lho. Betul. Momene niku lho. Kae mergo aku dhisik kuwi kulit biyo kaya Pak De. Nek Pak De nonton film to. Aku kulino nonton ning nggon teater kecil enek apa ngarani? Drama-drama kuwi lho. Teater. Lah kuwi ndelala bojone ya dijemeni karo wong nek nesu meh kaya ngono kae. Yo biajingan asu dan lain sebagainya metu kabeh ngono kae teater. Aku tahu nonton ini pas. Mungkin ya pas kuwi kegowo situasi. Jadi memang ada satu hal yang menurut Mas Eno tadi hilang dan itu tidak bisa ditirukan. Tidak bisa ditirukan dalam artian pengalaman itu tidak sama antara Pak D, Mas Kangko, Mas Yoyo, panjenengan dan lainnya. Jadi ketika nonton Pak Mantep, Nun Sewu belajar mayang, belajar dalang, nonton Pak Mantep, Mas Kangko, Mas Yoyo, mungkin bisa wayangane sabetane kaya Pak Yoyo, kaya Pak Kangko, kaya Pak Mantep, kaya Mas Eno, Mas Kai, mungkin bisa. Tetapi yang hilang itu adalah pengalaman jiwanya. Bagaimana dramatikal, bagaimana membawakan peran, bagaimana mendalami lakon. Karena ya itu tadi masing-masing berbeda. Ketika penak banget kok nonton YouTube, wah iki sabetan iki dibolak-balik ya ngantek iso. Ning durung mesti urip gitu loh. Durung mesti urip karena nyawa itu berbeda. Pengalaman jiwa Pak D, pengalaman jiwa Mas Kangko, Mas Yoyo, Mas Eno itu kan yang berbeda. Nah, itu yang mungkin bagi dalang-dalang Nun Sewu, bagi yang pengen belajar mayang itu ternyata satu hal yang penting ya. Ya Mas ya, yang tidak bisa diindahkan. Jadi mayang itu raming sekedar iso suluk, sabetan, ngerti gending. Ternyata raming kuwi. Drama itu juga perlu gitu loh. Drama itu juga perlu. Pembawaan karakter itu yang paling penting sebenarnya. Betul. Ya. Jadi apa ya? Drama penjiwaan.
salah satu dalang yo kuwi. Nek aku sok-sok elek kuwi aku sok-sok ngene. Jek kok nontokke drama sing apik. Penonton iki ora mendukung karo situasi aku yo kan dulu. Nah, niku sing ngene lho, Dik. Mas, aku dadi kelingan ngene. Ketika saya kuliah dulu, saya itu dapat mata kuliah antropologi, sosiologi. Ketika saya melihat Pak Mantep, melihat mas-mas saya, dalang-dalang yang sudah wis tekan ngendi-ngendi lemayang kuwi, ternyata secara nggak langsung beliau itu juga menguasai itu tadi antropologi. Betul. Pak Mantep sangat hafal. Penonton lagi ini senangannya ngene iki. Iya. Kok nek nang ngawi ngono kuwi. Itu sosiologi budaya. Itu yang nggak sampai di dunia akademisi. Antropologi kita saat ini hanya sampai mengenai teori tok. Betul. Pengamatan ning lapangan. Wong ngawi iki senengane bangsa lakon sing kaya ngene, bangsa kemasan sing kaya ngene. Lah niku katake jago dadi kulik maksudnya. Menghadapi penonton iki. Jawa Surabaya cedek wis itu. Lah itu nganjuk itu. Nggih, menghadapi Jadi dalang itu pengalaman yo mergo nek mayang kuwi to. Sehingga wong dalang iki yo apa karakter penonton. Pandangannya penonton daerah Sragen zaman biyen kuwi sebenarnya ini banyak satu itu daerah Sragen biyen. Mergo Sragen itu daerah Kedung Banteng. Nah, kuwi itu meneh kalau wis ngetan kok Ngawi. Nah, Ngawi iki beda meneh. Apa ya sampe jelas seneng. Ning sing diseneng wong Ngawi nek lakon iki rumput meh padha karo Nganjuk. Nah, Nganjuk nek yo ngono to. Nggih. Wis, lakon seneng Penonton wayang itu. Penonton wayang Nganjuk pancen. Wis kok ora kagan apa nek penontonnya apa kok ora kamu. Adegan iki yo aku nek lakon iki metu iki ya. Mula aku iso kegawa karo penonton aku jane sira drama nonton penonton iki ora nang ndukung. Nggih, penonton iki tekakan sekali iki. Ngono iki gelo kene. Lah niku bedane dalam naskah kali mboten. Dalam naskah sak banyolane. ora apa. Dalam kurung her gitu. Dari di dalam kurung. Nah, ternyata menarik. Ternyata dalang itu juga harus menguasai, meskipun secara tidak sadar ya. Nun sewu nek kados Pak Dimantep niku beliau tidak sadar ternyata beliau itu menguasai sosiologi budaya. Beliau tidak sadar bahwa beliau menguasai antropologi budaya, menguasai psikologi penonton. Beliau tidak sadar, tapi ternyata itu penting gitu loh. Itu penting dan itu yang aku rasa njlentrehke betul. Antropologi ki opo? Nek aku mung titen karo kahanan. Nah, apa karo gone iki? Betul. Lah iki contoh nek daerah Klopo dhuwur iki daerah Sami. Nggih. Kuwi kayak tembung. Pak, mungkin anu tembung mawon, Pak. Mungkin di Jawa. Pokoknya aku kowe kudu biasa mawon. Wis iki. Bapak kono iki dayoe iki nek teko kuwi nggowo beras lho, waduh lho. Bru, wis ngono. Madang, wis. Padahal nonton karo aku mejone dawa nek diklik karo duit ngene iki. Anek lakon koyo ngene dalane iki kok kudu piye lah. Dijue itu kan kok. Ora mungkin kan bisa iki wis ora bayang, ora mungkin. Kok ngono iki bayang yo kan biyen. Nggih. Lah ngono aku kudu apal karo karakter penonton. Oh ya wis, ngono ya nek basa aku kowe. Lah kowe iki lha apa ya? Biasa to. Betul. Paling tompo. Kula kemutan Mbah Woto. Mbah Woto Ghazali Surabaya. Iya. Nah, tebunge nek mayang niku mboten Paseban ya. Ojo ngono tanah. Kon niku gak kena ditata. Nek tembung-tembung Madinah. Dan tembung-tembung sing jane yo tutup basa kraton, sanes basa kraton ning di rumahnya penak dan pesan yang disampaikan itu sampai ke penonton ngoten Mbak Din. Ya.
menawi saged kula anu sastra itu sebenarnya hanya terbatas pada mereka yang paham, tetapi ketika mereka tidak memahami sastra itu ya nanti pada akhirnya karek milih kesenian sing ditinggalne apa penontonnya sing gelem belajar sastra. Seperti itu. Nggih. Napa jeneng? Kalau dhewe pun nggih niku wae nggih. Dalam dulu konon juga pernah ngendika nek sebelum wayang kuwi sesuke kuwi wingi sebelum wayang bengi pentas ngoten wingine ngoten dolan yang angkringan di sekitar desa situ untuk tanya-tanya itu dan lalu apa namanya ternyata posisi dalam ini juga melakukan pengamatan riset kecil dan pada akhirnya bisa diterima seperti Pak Mantep ini artinya mlebu gede-gede kok udah gelem karena sudah tahu karakternya dan sudah tahu sifat seni ngono iki ana apa lho artinya betapa luasnya wayang dan eksistensi Pak Mantep sampai pada hari ini itu menunjukkan bahwasanya pada konteks hari ini wayang itu butuh jembatan yang bisa menjembatani kearifan lokal kita masa lalu menjadi bahasa anak-anak milenial, bahasa masa kini. Dan beliau bisa, Mas Kangko mumpuni, Mas Yoyo juga sudah berhasil. Nah, gini, yang mulanya aku tekan saya ini, aku wis yo basa keraton, aku ora ngerti basa sing mulu-mulu to. Saya basa biasa. Apa meneh kok wayang wis padu. Lah bahasa aku basa kedinan bahasane. Amriku apa? Untuk memperjelas lan supaya penonton tidak mudeng dan ngerti ngono lho. Terus saya kira wayang padu ini nganggo basa sing bahasane basa gembur. Kok rasane ora kecekel. Ora keren. Wong padine aku sing goblok karo tembung kok iki ora mudeng. Wonten contone nggih, Pak. Hah? Contone pripun nek? Lah pandekane saiki lakon apa ya patine Durna kae Durna diurung-urung karo Karna ngomong karo Duryudana apa ya Ayu Prabu dan sampe katepi tados kalian saganipun begawan Durna niku pakapun begawan Durna niku teksipun ya kene ya kono ya Pandhawa ya Kurawa dados piyambakipun tasih ngapataken para Pandhawa takeh lamun begawan Durna saged ngrampuni damel Swatama Karna mingkem lambemu kira bosoknya dari bosok kedinan. Nah kenapa kok bisa begitu? Lah mendingan Pak E diuri-uri kaya ngono anake nesu ya itu. Wong krungu weruh. Logikane nang ngene. Nah dadi aku ya muni-muni kuwi aku ya kanggo dasar ngono. Wis entek-entek digetak karo Duryudana kae. Tuwek-tuwek. Gerak-gerak ora urus. Orang kamu perpakan yang ngeyel-yelan pinter-pinteran ngomong. Hei, waktu orang mikat, takut cenderung raimu. Mundur kan? Sempuni dia jadi mundur metu grewetan. Itu pun diajar-ajar lho. Wong lagi mager. Cairkan. Ya metu sih ngopi-ngopi sih. Sare nyumbu-nyumbu.